Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kami lagi poros dulur. Ki anakku ki lagi tangi turu. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum sayang. Jam berapa kak? Yuk, jam berapa? Jam berapa kak? Kak jam berapa sayang? Jam 9:30. 9:30 lagi tangi turu anak-anak jenenge keblok. Kah jam pira iki ya? Ki deloken ki. Jam 9:30. Turune jam 12 bengi, tangi jam 9:30 esok jenenge keblok. Adek keblok. Adek tangi, hai. Tangi. Terus apa nih? Main wawa. Iki mainan omae lur. Mainane saka kerdus. Iki selamat apa jenenge, Dek? Selamat apa iki? Jurnya juga dikai bantal. Wes pokoknya nek bengi iki kabeh dolanane metu. Wow, sudah siang waktunya. Kan wes rino. Wes padang. Waktu sudah menunjukkan 9:30. Waktunya bangun. Ayo bangun. Ya tangi. Kancane wis do balik sekolah iki lagi tangi turu. Apa sayang? Ibu. Umur 3.5 tahun isin jaluk mimik. Aduh, isin lho, isin lah Dik karo kanca-kancane. Aduh wis gede jaluk mimik piye iki? Piye. Ya, berdoa dulu. Bismillah. Iku doa mau mimi ya, Lur. Atau doa mau makan. Mana siapa sayang? Hat. Hatta Adi ada Maduli. Ayo siapa yang tahu nama aslinya teman-teman? Ayo siapa yang tahu? Komen ya. Adik wis ngerti jenenge dhewe ya, Dek ya. Jenenge ayah sapa? Jenenge ayah. Jenenge ayah sapa? Ayo ah. Dhewe yo ngene iki lur. Jajuk. Ayo. Li kali sapa ayah sini? Yang ini aku bejajuk terus. Siapa? Ali. Siapa? Ayo. Ali. Ali siapa? Ali siapa? Ayo Ali siapa? Pak Ali nenek. Ali Makfuri. Nah ibu cerita siapa? Mun? Ti. Ayo. Iki nek diwer rada angel iki, Lur. Angel iki ra gelem ngomong bejajuk anak lanang iki bejajuk. Mesti wong. Pon nggih. Sampun ya. Kita tutup vlog hari ini. Terima kasih sudah menonton video. Hayu Farestu. Assalamualaikum.
warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.